Shalom Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus pinanggih kalian kula Pendeta Agus Prasetyo wonten ing renungan Sabda Winedar ing dinten menika Jemuah setunggal Mei 2026 kanthi jejer lumampah ing pangandel. Dene perangan sabdanipun Gusti wekdal menika kita tampi saking lelakonipun para rasul babipun 7 ayat 3 dumugi sekawan. Ingkang mekaten suraosipun. Sira lunga saka ing tanah ira lan saka ing sanak sedulurira sarta menyanga ing tanah kang bakal suntedhake marang sira. Panjenenganipun lajeng linggar saking tanahipun. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih, kidung pasamuan Jawi angka 106 amung kumandel iku mratelaken bilih gesangipun para tiyang pitados gumantung saking kapitadosanipun dhateng Gusti. Sikeping gesang mekaten ugi dados dasaring semangatipun gereja ingkang kaberek dening semangat reformasi sola fide utawi namung karana iman kapitadosan pangandelipun. Semangat menika estunipun sampun mawujud wonten ing gesangipun Rama Abraham. Stefanus menika abdinipun Gusti kiyeng anggenipun gelaraken Injil. Temahan dipun raket lan kinunjara. Ing pungkasanipun kasedanan minangka martir. Inggih menika tiyang ingkang nemahi tiwas awit ngugemi kapitadosanipun. Nalikanipun nembe dipun adili. Sang Stefanus atur paseksi bab pangandel. Stefanus nyarusaken lelampanipun Rama Abraham. Panjenenganipun tinimbalan dening Gusti Allah saking tanah leluhuripun tanpa mangertosi badhe katuntun dhateng pundi. Timbalan kala wau namung nerangaken tujuanipun ing tanah kang bakal suntedake marang sira. Nadyan boten cetha papan tujuanipun ewas manten Abraham sendika ngestoaken dawuhipun Gusti Allah. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih, pangandelipun Abraham kadasaran anggenipun ngugemi prajanji menawi Allah badhe paring tanah pusaka ing negeri manca ngrika lan badhe kathah tedhak turunipun. Lah kok inggih pitados dhateng dawuh timbalan kangge kekesahan tanpa mangertos ceples pundi papan anyar kala wau. Lah inggih menika maknanipun pitados. Mila kitab Ibrani babipun 11 ayatipun 1 mratelaken yen pracaya iku dasaring samubarang kang kita arep-arep lan cehnaning samubarang kang ora katon. Inggih karena pangandelipun Abraham ingkang kathet mekaten kala wau, Abraham kasebat ramane wong pracaya utawi bapa orang beriman. Pasamuan ingkang kinasih, kula lan panjenengan sami sampun pitados saluku dhateng Allah ing dalem asmanipun Sang Kristus to. Pitados tegesipun sumanggem lan mitayakaken lelampanipun gesang dumateng panjenenganipun Sang Kristus. Boten mitayakaken gesang ing daya kekiatan kita piyambak. Mugi Gusti karenan ing pitados kita lan tansah ngrimat saha ngiyataken pitados kita. Amin. Mekaten renungan Sabda Winedar ing wekdal menika Gusti tansah berkahi kita sedaya. Amin.